kowe ngirit kanca kancamu sak mene kae. Kowe arep ning ndi? Arep ning Bajang. Kowe saka ngendi? Panjenengan dereng pirsa? Urung. Ning kudune pirsa. Ora. Sak tenane laskar saka ing Cipang Panoran. Aku anake Patih Rongga Metau. Hi. Anak-anak Soreng. Oh ngono. Yen ngono kowe sisa-sisa laskar ing Jipang Panolan. Banjur kowe mlebu ning tlatah Pajang. Kowe ndek karep apa? Pangeran, yen kudu pirsa perkawis meniko. Yen akeng para laskar iki kepengin bali aki jaman katentreman ning Jipang. Yen bapakku mati, bapake iki padha dipateni wong Pajang. Aku mesti tuwo. Ngene ya tak kandene. Walun, kowe ora kleru. Wong kowe dilairake lanang, wong tuamu mati, kowe arep ngudi tuwuh patine wong tuamu. Ning ngelingono. Wong tuamu kuwi kleru, dheweke mbalui wong sing luput. Nek kowe arep balekke kajayan ning Jipang Panolan sengara kowe bisa. Apa meneh kowe mung sak kancamu? Aja ngino. Jalmo tan kena kiniro. Iya. Najan to wong padha ngandhakake yen ing Pajang pirang-pirang wong ing Jipang mung garis sithik, ning aku percaya. Akeh para kanca-kancane padha rukun, kepengin gebuk pemerintahan ing Pajang. Walun. Ngono ya kena. Aku seneng. Kowe duwe semangat sing gedhe kaya ngono seneng. Ning ya kuwi. Kowe bocah nom, kabeh mau sembok gladi olah kridaning perang. Eman temen, nek mung kepengen belani wong sing kleru. Kowe ngerti? Wong tuamu mati ki mergo korbaning perang. Hukume perang kowe ngerti to? Yo. Hukume perang kuwi nek ora mateni ya dipateni. Nah, saiki. Nah, saiki. Kuwi wong kuwi wong tuamu. Saiki aku kepengin banget ngerti hukum yang perang. Yen ora mati mukti, saiki tak tentuake. Yen aku ora mati kudu mukti. Nek kowe iso. Hei, dulur, cekel. Opo? Thank you.
Senopati padha sore ngadiluga tanding kelawan Lacar ing Jimbang Panolan. Kae lagi laskar durung balun. Ora apa-apa le. Ora apa-apa le. Ora apa-apa. Zaman biyen bapakku ki ngidoni wong ngene wis ronyoh kabeh. Sang Pangeran kula pitados dhateng panjenengan. Kula lepat kula nyuwun pangapunten. Jane niat kula niku mboten ajeng kaya ngeten. Ning pripun carane? Kulo sak ora-orane anak patih mung trimo dadi kaya ngeten iki. Lah mudi tuwa kulo niku jane lak bener to pengira. Kowe orang kurang pener. Kowe iki ora ngerti barang sejarah. Kowe kok diceritani wong nggih. Nek bapakmu ki matine apa ngajak kan kok ora gede. Nggih. Aku yo ora ngerti nalika semono. Nek aku motor barang sejarah. Mboten rampung nggih. Mila saking menika kula ampun lah. Trima mawon yen panjen bapak kula kapundhut wonten ngarsa dalem Gusti, kula pasrah. Sak menika kula nderek gesang. Mila saking menika aja nganti kula bali ten Jipang, aja nganti kanca-kanca kula niku do ngerti yen kula niku urip ning uripe mung tansah gandul kaliyan panjenengan. Pripun carane? Sing aja wong niku ngerti yen kon ku urip ning ora ancik-ancik sengsara ning liyan ngoten lho. Kowe ora ngono. Utomo laku kuwi bener. Iki bakal ancik-ancik sengsara ning liyan. Sing kowe ngake karo wong tuamu supaya iso dadak kepenak. Mungkin calonnya kalau mati. Malah wong tua kalau mau jadi tidur nggak kek. Kalau mati, mati kalau negara pasang negara kecil. Langsung sepiro, omong-omong itu bolanmu. Ngerti ngertos. Kowe sadar, kowe belum tuh tidak apa. Kowe orang bakal ngomong itu no. Gih pun. Perlu kowe bakal tak jadi ngaku. Gih puron kalau puron. Gih. Nanti kowe kelimpe. Wah, mboten kula anggere wis tobat iki tobat tenan kok. Nek kowe gelem, nggih. Aku kanca rawanku iso dadi perduwit nang pajak. Oh, nggih. Nek sing aku kowe kudu mertobat. Nggih. Mertobat sak itu pangeran. Engko tak sewake ana pesan kang Romo, tak jaluke para
Oh, ngaten nggih. Ayo melak monggo-monggo.